Iya, iki pikirane ya iki padha karo Mbak Elisa. Wis seprene ya randang entuk pacar no. Jangan gitulah, Pak. Lah bocah gur mangan. Kita gede nih ya, kuwi ya gede mung awake tok. Lho, kula iki gede atine nggih gede lho, Pak. Lah. Paling sak lepek. Mas Cahyo. Kang Bu Agus ngeten ra dicer lho kula. Waduh. Kayak sampun enten sing gadah keteng wingking. Foto bebas mawon. Oh ngono. Oh, metu mburi iso kok. Oh, metu mburi iso, berarti secara diam-diam. Mbak penyanyi. Dalem nggih? Gak apa-apa. Oh, sakniki setunggal mboten cekap nggih. Pak dalang ini pun kula liarke. Oh, ngaten. Pun ngijini lho, sampean krungu to? Tulungagung enek sejenenge Bos Kacung iku ae loro. Mosok ya Pak Dalang ya mek sitok. Aku tetep sitok. Mung ngene sesuk lak prei kula. Diparingi rejeki kali Pak Mujito. Bugesi langsung tak jak ning mall tak kon tuku baju kaya sampean ngeten. Ngeten. Waduh. Nek kanca meneh Mas Gareng. Injih, Mas. Iki ana sing ngersakake ya kuwi jaranan Mbak Winong. Nggih, Nduk. Jaranan. Nggih. Coba men jumeneng cublak suweng Winong Nawangsih Tulungagung punya. Yo. Mas Gareng pun nate pinanggih kalian Genduk Winong. Alhamdulillah, Mas. Pun nate. Pun namung sepindah niki. Wong kok ya terus cetukku ke kapan, Mas? Bahasane kula ki menggur AKDP lho. Apa ki antar kota dalam provinsi. Nggih. Niku wong kula ki nggih lek jenengan kan teng isi. Lah kula UGM. Wah, Ngayuk Jakarta. Alah Universitas Gandulan Montor. Wah iya. Mumpung panggih niku mangkenalan. Mbak Wina, wilujeng dalu no. Nggih wilujeng dalu. Minal aidin wal faizin. Nggih minal aidin wal faizin. Sepinten kelepataning kula nyuwun pangapunten. Nggih kula semanten ugi Pak Gareng. Alhamdulillah Mas ngeten iki lho. Gandes ruwes nyenengni ati. Cara buah Mbak Winong niku napa? Lho paling boten anggur to, Mas. Anggur. Anggur. Kok iso anggur? Mbok ora dadak dionceki, ora dadak dikumbah langsung dipangan. Pus. Sik, lha iki Mbak Umi Hafifah cara buah napa? Mbak Umi Hafifah niki yen cara buah ngoten lek teng desa ranti. Ranti. Kok ranti? Ranti niku nggih cilik, rupane ireng, wokeh cembul-cembul ngoten, lebu bleng kena kanggo tamba. Oh, kowe tunggale jamu berarti kowe. Kena nggih jamu, kena nggih tamba tresna. Nggih. Lek Mbak Birgita iki. Birgita lho. Wih, jane kaya gini iki lek terus buah napa? Jane ngeten iki lek cara buah niku nuwun sewu lho, Mas. Manggis, Mas. Manggis. Kok manggis? Manggis niku tidak pernah bohong. Sing buri 5, jerone ya 5. Nggih. Niku Mbak Bukesi napa? Bukesi to? Lek Bukesi niku sakniki napa kula rumiyin? Ya sakniki wong piyayene saiki kok. Sakniki to? Nganti elek surat ajanah wae. Mboten lek Pak Bukesi niku nuwun sewu. Cara buahe ngoten melon tanpa biji. Melon. Layak gilap kowe ayo. Melon tanpa biji. Tukune ning dengok etan kono, dibuka marep ngulon, seret banyune cur. Dulur pengkol, dulur bringin kabeh padha seneng.
Yen kuwi bar Bukesi Mbak Trihastuti, Mbak Tutik. Mbak Tutik. Niki lek cara buah Mbak Tutik niki nuwun sewu lek semangka. Kok semangka? Nggih, semangka niku dipangane lek pun ming wayah poso. Nggih. Dadi lek ora poso ora dipangan ya. Nggih, ora poso ya ora tau. Wong jenenge semangka kok, Mas. Nggih. Oh ya. Selanjutnya. Nggih. Malah kok semangka. Mbak Lia, cara buah napa? Mbak Lia mriko to? Nggih. Nuwun sewu lek Mbak Lia nggih. Nuwun sewu apa ya? Niki kula cedhaki ngoten pareng nggih Mas nggih. Nggih, watan aja didemek. Mboten namung kula ambet tok. Mulai didemek ngentut kuwi. Mboten malah seneng kula. Cedhaki ngentut niku kula demen Pak nuwun sewu Mas. Alah pun kecekel Mas niki. Apa cara buah? Pace. Kok sia-sia. Oh, mboten sia-sia. Kuwi seniore Parasinden lho kuwi, ora suarane apik. Warpa senior Parasinden njenengan aja nyedak kula ngentut. Wong kula ngatek ngentut bae tak ambet mabel. Lah iki kaya pace. Ketoke kok koncone. Men komplit Mbak Lisa cara buah apa? Lek Mbak Elisa lho, wis bendina teng mriki lek niki kan nggih buah kesukaan to. Oh, makanan sehari-hari. Makanan sehari-hari komplit kabeh kuwi. Apa kuwi? Ya seneng semangka enek. Terus apa kuwi melon enek, terus duren enek, terus anu salak enek, terus apa wis buah-buahan kabeh enek nek kono. Dadene sitok sak kresek. Sampeyan cara buah ya apik kok. Oh, napa Mas? Cara buah sampeyan ki pelem. Pelem alhamdulillah. Pelem sing luwegi rupane kuning semua abang kae. Nggih, pelem. Ning digondol codot dadi ya ngono kuwi. Mboten napa-napa Mas, mudhun jruk tunduran codok jenengan dahar. Iya. Nggih. Lambene. Nang iki lho nang. Ayo. Nggih, mesti ya penggemarmu ana sing ngersake jaranan. Nggih, Mbak Winong niki napa melih niki teng bumi Reok Ponorogo, Mas. Nggih. Pokoke ya jenenge jaranan iki tidak hilang dari pandangan seorang penduduk Ponorogo. Ha, nggih. Nggih, Pak. Niki sakderenge nembang kula ajeng tanglet angsal. Oh, boleh. Niki wau kan kula kalih Mbak Birgita, kalih Bu Kesi, kalih Umi kan kaget to nek Mbak Alisa niku jomblo. Kok jenengan niku malah ngertos niku sejauh apa to jenengan komunikasi nih karo Mbak Alisa niku? Kowe iki cah cilik iki guru urusanku karo Bu Kesi karo Mbak Alisa nyapo cah cilik melu-melu. Kula kan kepo lho, kula kan sayang Bu Kesi to, Pak. Terus mungkin nek Bu Kesi disakiti kan saya ndak terima. Hah? Gitu. Sing nyakiti Bu Kesi iki sapa? Lha, kula ngomong tanglet sejauh apa komunikasi jenengan kalian Mbak Alisa niku mawon mang. Ora jauh, aku dekat kok ora jauh. Duk. Ayo. Duk. Kowe pengen ngerti sejauh apa Pak Cahyo dengan Mbak Elisa. Engko tak sadapne WA-ne kowe meneng sih. Kowe kaya pihak kepolisian. Wong kene mantan intel kok. Ninggal katresnan ya nang ya. Ayo, nggih tampa kangen suwi ora nembangake kuwi. Ayo, langsung wae rong ramban. Ya, kaya ngono. Winong nawangse, coba diaturake para lenggah sugeng mirsani. Ya, mala. Jaranan dangdut kreasi iki cah iki ayu, suarane apik. Nggih. Ning tell me bocah iki. Kok napa Pak? Orang ngrungokne omong aku to. Napa to Pak? Tanpa ngangge bawa langsung wae. Oh alah. Maaf Pak. Duk Winong. Sadapane HP kuwi mau aja mbok waca saiki. Wong sadapane HP mbok waca saiki dadi bawa. Iya. Kok ndak kedengeran ya tadi ya? Maaf ya Pak. Umur kok ya. Iya. Ya wis ora apa-apa mung kadung. Ndak apa-apa wis, ndak sido nek nu. Lho aja kadung metu ora sido piye ora. Isin au. Diterusne Pak nggih. Saya tak tekokne Bapak. Saiki sing lenggah wae sing menghakimi. Pripun dibawani mboten, Pak? Lho bawa kuwi lho, kowe diselamatkan. Nah, diselamatkan. Nggih, iya. Iya, iki pikirane ya iki padha karo Mbak Elisa. Kowe seprene randang entuk pacar no wae. Jangan gitulah, Pak. Kuwi lah bocah gur mangan.
Kita gedene ya kuwi ya gedhe mung awake tok ayo. Lho, kula iki gedhe atine nggih gedhe lho, Pak. Paling sak lepek. Mas Cahyo. Kula mboten patun ngomong. Lah napa? Wong jenengan pun persis kok. Ya dibacati nang ora apa-apa nang. Ayo ora apa. Ya. Sir kuwi aku menghindari bawa kuwi mergo mau wis dingi karo Mbak Elisa Asmarandana. Nek ora apa-apa, cakepane kan beda. Beda. Enggak. Ngapunten Pak, mboten mireng wae. Heeh. Tujune kowe cara buah kaya seger, pamane cara buah kowe pace, tak penging kowe. Untung kowe mau ya awakmu anggur lho. Ora dadak diubah ndang dilek wae. Ya. Terus to. Garenge ngawut anggur mau jane umi lho ayo. Ngawut mbane lho. Lha yo lek umi iki lek anggur lah wong isih sakmene cilike wong tenggo pinggir dalan dipangani kan nggih repot to Mas. Mending nggih jamu wae lek wis sehat iki dolanan anggur ngono. Iya. Ya nang ora apa-apa cah ayo. Ayo. Sentere wejaran pegon luas gemas nuju prana no pinter agawe brangto sinden winong tulung agung aja nganti ninggal tresno ya menika ugi kula aturaken dumateng Pak Jono Busri sing tebih saking Surabaya kraya-raya tindak wonten Nglaladan Bringin Kauman Ponorogo. Kangen karo kanca-kanca Madangkara. Ya, karmane panjenengane urung diaturake wis pirang-pirang tarup. Kutut manggung ning nggon gara-gara wae. Ya, Ya Nduk, winong nawangse. Ya. Hey!
bocah nggih. Tenan kok ya Jan. Kaya ngono cah Tulungagung polahe kaya ngono. Polahe kanggo kula nyingkrih teng mriko. Mata kula meh klilipen upat-upat. Pecut ta? Nggih, lek pucuke niku kan upat-upat jenenge. Meh mriki lho, Mas. Mrucut mriki bablas ora iso omong. Kula nggih nisih mawon teng mriko. Luar biasa Mbak Wina. Pokoke lek teng ngene Ponorogo niku kan nggih sedaya niku kan nggih remen Mas nggih. Langgame nggih remen. Napa reoke jineman nggih remen, pamundutan napa melih menika para kadang sutresna mboten namung laladan bringin Mas Cahya. Saking Balong rawuh, saking Singkil rawuh, saking Danyang Ponorogo rawuh, Madiun rawuh, Magetan rawuh, Trenggalek ugi rawuh teng mriki. Alhamdulillah ngaturaken panuwun. Jenengan kok apal piyai-piyai sing rawuh rene? Lho nggih, kula lek teng Ponorogo nggih niku wau lho. Sak ubek-ubek niku kula nggih teng mriki mawon dados apal. Dulur mriki niki kula apal wong Balong, Singkil, tenggene Bajang, Sedarat, Kulon Titik ana Sumarata, bablas mriko tenggene Sampung. Niki teng mriki sedaya mirsani jenengan kalih sinden-sinden sing cantik-cantik niki. Nggih. Lah menika lho Mas Gareng. Pripun, Mas? Menika wonten dawuh saking Bapak Mujito. Nggih. Mas, ini ada penyanyi namanya Mbak Fitria Rosa. Persembahan dari Bapak Haji Karnadi Jombang. Mbak Fitri, pundi Mbak Fitri? Mbak Fitri. Disepot kersane migap panggung. Ku tak dang. Oke, Mbak Fitri berpacu dalam Melodio. Ya. Oke Mbak Fitri. Fitri namanya ya Mbak? Dalam? Namanya Mbak Fitri. Nggih, leres. Nggih, perkenalkan nama saya Idul. Mas Idul. Aduh. Kersane rumah monggo cegat. Kula mriko. Waduh, kula lek cedak-cedak kali dalang ingkang bagus ngeten ra diter lho kula. Waduh. Kayak sampun enten sing gadah keteng wingking. Foto bebas mawon. Oh ngono. Oh, metu mburi iso kok. Oh, metu mburi iso, berarti secara diam-diam. Oh, ora mungkin Mbak penyanyi, Dalem nggih? Gak apa-apa. Oh, sakniki setunggal mboten cekap nggih. Pak Dalang ini pun kula liarke. Oh, ngaten. Pun ngijini lho, sampean krungu to? Tulungagung enek sejenenge Bos Kacung iku ae loro. Mosok ya Pak Dalang ya mek sitok. Aku tetep sitok. Mung ngene sesuk lak prei kula. Diparingi rejeki kali Pak Mujito. Bukesi langsung tak jak ning mall tak kon tuku baju kaya sampean ngeten. Ngeten. Waduh. Ning lek sandal jinjit emoh bojo kula nate glundung malah mbiyen. Ngeten. Oh nggih, ndak melegrang mawon lho Pak Dalang. Mas Cahyo, upami Mbak Kesi ngagem baju kados negri ngeten iki. Budal ning Ponorogo ngoten kula ngeten. Piye, Mas? Ini apa ngono kuwi jenenge? Tegese gungan no Mbak Yuku dulur wedok. Niki kok ya ngatek gawe ngono wis. Kula nggih koten kok ya. Mbak Fitri. Nggih, Kang Mas. Alhamdulillah sowan teng dalemipun Pak Bapak Mujito. Benar, Bapak Mayor Mujito. Selamat malam. Semoga hajatnya dilancarkan dan sehat-sehat, rezekinya lancar beserta Ibu nggih. Oke, amin. Saya tuh di sini. Saking anu nggih, Mbak.
Bapak Haji. Nggih, betul. Dari Bapak Haji Irfan Karnadi dari Jombang. Oh, iya. Jenengan aslinya mana? Kula tanggine sinten niki wau? Mbake Tulungagung kula. Tulungagung nggih. Saya Tulungagung. Pengen pirsa jenengan tepang jembatan Gunung Bolo. Bolo kuwi mbiyen anu bekasku. Bekas tak liwati maksudnya Mas. Omaku sik ngalor maneh. Jembatan Ngujang siji nggon kethek-kethek kae. Iya sing termasuk kaya. Yo. Nggon kethek-kethek kae ngidul. Iya bener toh. Jembatan Ngujang nggon kethek-kethek. Ngidul. Kae ngidul. Enek Bangju protelon terus ngulon. Oh layak kula panggil teng mriko Mas. Mbak Fitri ke selak ijo, selak. Nggih, kula mantane niku, selak ijo niku. Nggih. Nggih, kula niki. Badhe nembang napa, Mbak? Lah nggih kula niku wau bingung saking mriki kok anu napa kula niki nggih sanes sinden nggih campur sari kula nggih radi-radi anu pripun kula. Jenengan Lorenza lak kulino to? Sing jadul-jadul. Oh, ngaten. Kula to? Nggih. Nggih radi. Anu nggih kula manut mawon. Pokoke jalan ngoten mangke kan dibantu kali Mbak-mbak sinden nggih. Jenengan mau nitih napa? Kula nitih anu mboten dokar. Oh, iki ora tau jedot, Mbak. Ora tau kula. Kula biasanya dijedok malahan. Wah, berat iki. Waduh. Berat iki. Pomo sindenku ngono kabeh genahku neraka aku mendhi. Jahan. Tambal ban, nggih. Anu riyen mawon napa sing lagi niku nggih nggih. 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 Saya to, Mbak. Jenengan mboten kulino teng wayang to? Kula ngene lho. namung sepindah niki kita sik teng wayang niku. Lek ning wayange sutradarane niku Dalang. Ketika Dalang ngucap tungkang nang baban, yo kudu sendika dawuh. Ngoten lho. Ayo. Nggih, tadi ada request lagu itu tadi lagunya Campur Sari juga, tapi Campur Sari Senes Langgam lho nggih. Nggih, betul. Wonten lamunan mungkin saged dibawakan napa kula tak konfirmasi riyen kalih mas-mas niki napa pripun? Mas Dalang. Oh nggih. Aja tak celuk Pak nggih ngapunten lho, Mbak Kesi nggih. Kok ora pantes yo. Ora apa-apa wong niku lek umure sik 17. Nggih, ngeten iki setengah. lek dalu ngeten iki Pak Cahyo. Pak Cahyo. Pacitan mriko kali Mas Kentir niku lho nuwun sewu. Karo Kentir sing pundi? Kentir pundi? Lah kene sing nyekel saron ki lho. Biasane ora Pak Cahyo ora. Sinten? Kung Cahyo. Kung Cahyo. Bareng iki Pak Aang ki guru ya Dalang kok iso suwiyah ora ngono kuwi. Ngeten nggih. Mbak sampean ra ngerti to? Nun sewu lek enek penyanyi niku ngelok-ngelokne Dalang, ora manut karo Dalang. Solek mati akhirnya dadi ngene iki. Lho niku kula biasane lek wis pacakane ilang dadine ngoten niku. Nggih, ngono kuwi ora apa-apa. Komedi niku kudu Sing penting aja nganti dadi ngene iki. Bahaya. Waduh, hati lho Mas yo. Aja sok alok karo Mas Dalang. Boten. Malati. Boten, aku ora tau alok karo Mas Cahyo, ora tau alok karo Mas Yoyo. Gur siji. Pripun? Ngrasani. Ya Allah. Malah jeru niku. Pripun napa sidane Mbak Fitri? Lamunan. Nggih. Lamunan. Oh nggih. Ya. Ingkang sing gampang-gampang mawon nggih. Mergone aku ki ya uduk penyanyi sakjane Mas. Yo mek gur nyumbang lho iki. Oh ya ora apa-apa. Yo mek iso-isonan yo. Mboten napa-napa. Penting nyumbang Mas Cahyo nggih. Nggih. Penting nyumbang. Iya, sing penting nyumbang donga yo penting lho Mas. Nggih. Monggo dipun aturaken kanca-kanca Madangkara Lamunan. Ayo enek Mbah Wiraman. Ayo. Ayo nggih. Ketua Papat Tarang. Ayo. Enggak. Sampe nyapa anteng langsung? Nggih to. Nyawang jenengan iki kula lungguh mawon pun marem kok. Waduh, iki adem-adem lho aku ya butuh disanding iki. Ya wis, ora masalah. Mungkin jenengan nyanyi kula tak cedak jenengan. Oh iya wis, manut sampean Mas. Nggih. Monggo dipun aturaken Lamunan. Nggih. Joget ya Mas Gareng. Menawi boyoke pun kejulinu kersane mengke mantun.
Sindan ya koit no aku. Lah aku iki asline banci. Tenan, saestu. Aduh. Mas Gareng, niku wau joget pargoi to. Pargoi. Lah kok sampean sik kuat aku wis boyoken. Lho, jamumu kurang ampuh. Kene ku jamune apa? Jamune nek wong Ponorogo ki ya sing amput endhog. Endhog Jawa 10. Oh ngono, karo apa nek? Diublek karo susu SGM. Ndak loro ae ndoke. Oh. Ya 10 bare ya kelemboken ta ya. Mbak Fitri matur nuwun sanget kalian Bapak Haji Karnadi nggih. Terima kasih banyak. Ngapunten sanget kula nggih tasih niki nderek pagelaran wayang kulit. Mugi-mugi Bapak Dalang kalian tim sedaya kemawon diparingi sehat panjang umur. Amin. Rezekine lancar. Amin.
Mas Gareng juga Amin, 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 ya. Jobnya juga banyak. Amin, amin, amin. Terima kasih. Saya undur diri dulu. Mohon maaf bila ada kesalahan yang mungkin saya sengaja atau enggak. Juga buat beliaunya tuan rumah Bapak Mujito. Betul, Bapak Mayor Mujito beserta Ibu. Terima kasih Ibu. Tadi katanya ngantuk, tapi setelah ninggalin jenengan langsung langsung semangat. Wow. Loh, maksudnya Ibu loh, Ibu Mujito, udah aku. Iya Mas ya. Nggih kula pamit rumiyin, mugi-mugi lancar sampai akhir acara nggih. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nggih. Mas Gareng nggih. Gandeng menika Ponorogo niku benten kalian laladan sanesipun. Leres. Ya bab guyon, bab lagon ya diaturke ning ya lakon aja nganti ditinggalke. Kaya niki enten bocah-bocah cilik niki. Niki mesti seneng kalih sabetan, seneng kalih lakon. Nggih leres Mas, nggih. Niki dalang-dalang sinomak sinom nggih rawuh mriki Mas. Nggih. Mangke dipun lajengaken goro-goro. Pokoke malah luwih hot full edan. Wah. Pengasih saka Hyang Agung muga-muga tansah sumanding ya Mak. Kaya ngono kuwi. Ya mbacutne gelar cerita nyuwun izin Bapak Mayor Mujito mangke nggih perangipun anak kula ingkang bajeng kelas 1 SMP ingkang badhe nderek nyambut damel. Ya. Ya ngadep rono. Nggo tak dherekake. Sang Patih Sigra